Nah pinter, Masya Allah. Pinter. Alhamdulillah. Pinter. Nih, wonten mic malih ha. Cek. Cek. Oke, ayo sapa arep dhisik sapa? Rizky. Ayo sapa arep dhisik? Hum pimpah. Kok ora ono suarane? Iki dhisik. Mari ya, iki sampean menang iki. Sampean sing menang. Ya, berarti sampean kari dhewe ngono. Kari dhewe. Kancane yo kari dhewe, kena kancane sapa sing menang? Sing shoot mau lho sing menang sapa? Sapa? Sing menang sapa? Sing menang sapa? Sampeyan sing menang, sampeyan dhisik berarti iki sing kalah. Rene. Rene sampeyan kene. Namamu siapa? Andra. Hah? Andra. Nama panjang? Andra Andrian Pratipta. Andrian Pratipta. Lah kok sedih ngono utange akeh ta? Tenang. 3 orang ini, lho sampeyan kan mau tak kongkon kari dhewe, kono nang mburi kari dhewe. Sampeyan sing paling apik ndra iki sarungan. Sampeyan ya apik celana dawa. Iki tapi sarungnya kok metungtung ning meteng ngono to. Andra dan teman-temannya dengarkan aku. Setiap kalian bisa menjawab pertanyaanku satu nilainya 100.000. Kalau 2 200. Kalau 3 300. Kalau 4 400. Tergantung berapa yang bisa dijawab. Yo, nek 10 1 juta. Tergantung piro sing iso dijawab. Nek ora iso jawab berarti tidak lanjut ke pertanyaan selanjutnya. Tapi tenang saja, asalkan tidak ada yang mendudukkan. Mengapa? Mendudukkan. Asalkan ora ono sing dudoi, ke pertanyaan ora batal. Nak ono sing dudoi berarti pertanyaan batal. Sampeyan balik orang nggawa apa-apa. Syarate ora usah kaya ngono. Syarate ora oleh didudoi. Paham? Rene, geser Rene. Rene, telu. Iki lapo kok ngadep rono lho. Iki mikir dicekel sampean, Mas. Dicedekke ning iki ne. Aja ngono, sing bagus. Sing bagus. Nah. Kamu kelas berapa, Andra? 5. Kelas 5. Oh, kelas 5. Cita-cita besar pengen jadi apa? Enggak tahu. Ayo sing bener. Cita-cita pengen jadi apa? Enggak tahu. Sampeyan pikir cita-cita ya aja ndak tahu. Ki sampeyan pengen dadi apa meneh gede ki ora usah dikandani. Ngatasane cita-cita kowe kok dikandani. Cita-cita ya pengen dadi apa? Dokter. Oh, dadi dokter. Dokter apa? Untu. Dokter. Nyapa kok pengen dadi dokter untu? Ya enggak tahu. Oh, ya wis. Sampe nek jawab ngono kae ora sida tak sangoni lho ora teges. Sing teges. Enggak tahu. Nggih, wis ora apa-apa. Sing bener. Nggih, sampe tadi merhatikan aku toh? Ya. Oke. Ada 5 perkara yang terbaik dibandingkan perkara-perkara liyane. Aja didudokke. Dekne balik ora nggawa apa-apa iki. Ngerti iki? Soalnya ket mau tak delok ya ngeringekno kok. Ono 5. Nomor 1. Maca Quran sak makna nih. Hah? Waduh. Mekah. Kabah. Nomor 2. Yo, duduk no kayak mudun. Nomor 2. Ono cari 1 juta. Wes, gini. Sampeyan meskipun salah, kita paringi hadiah. Baca, dari siapa ini? Contoh. Baca, dari Larutan cap kaki 3 Koltopia. Larutan cap kaki 3. Ki mocone Kultopia. Koltopia. Larutan. Mikir paringine kancane. Makasih. Gak apa-apa. Balik. Alhamdulillah. Ya balik. Ini geser. Balik sayang. Ora sampean sing balik, men balik pola. Iki lha apa wajahnya kok susah ngene. Men,
Ayo, jawab pertanyaanku sing genah, engko tak sangoni, nggih. Kudu berhasil. Nama? Zaki. Jaki, nama panjang? Azaki Mustafa Rosidin. Mustafa Rasidin. Kelas berapa? 7. Kelas 7, berarti kelas 1 SMP. Oh, nggih nggih. Kesini sama siapa kamu sayang? Sendiri. Sendiri. Bapak era melu? Enggak. Nang di? Di rumah. Di rumah. Ibu era melu? Enggak. Sampe main di tole? Dipakai mic sayang. Hah? Dekat sini. Oh, dekat sini ya padha omaku ya kono, dekat sini. Ya wis, ini. Apa? 5 kuwi. Siji. Ka'bah. Kabah, loro. Masjid. Masjid. Telu. Di Mas Ka'bah, loro masjid, telu. Telu. Sholat. Salat, papat. Jangan ngono ta, Bu. Enggak iku. Kok iso salat iki lho. Ora apa-apa le, tenang, tak paringi. Ayo sampean kudu iso, awas ora iso. Iki dari siapa? Larutan tap kaki 3. Nah, oke, alhamdulillah pintar. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita nggih, Bu nggih. Nah, misalnya jenengan kok ternyata anak-anake solih-solihah. Iki bakal iso dadi investasi kula jenengan tenggene akhirat. Bahkan ini sudah tertera di dalam Al-Qur'an. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Nih, namanya siapa? Dipakai mic. Rizky. Rizky. Iki nyekel mic bagus iki, suaranya jelas. Metu neng mic beng, jelas. Nama siapa? Rizky. Rizky. Iki kok kopiahnya penceng ini Rizky. Samen cita-cita pengen jadi apa? Polisi. Oh, polisi. Sing gagah. Apa polisi piye, Pak Polisi? Gagah. Job, kruk. Siap. Gerak. Loh, lha apa melu-melu muni? Hormat, kruk. Ya wis ora apa-apa. Iki polisi keluwen iki. Ora apa-apa. Rizky, karena kamu terakhir dan suaramu paling jelas di antara teman-temanmu, kamu misalnya salah, tetap tak kasih kesempatan lagi. Tapi sing jelas jawabnya. Sing bagus nyekel mic-e, oke? Ono 5, apa iki? Siji. Mekah. Loh, Mekah. Mau wis dijawab. Ka'bah. Sing pertama. Sing kedua. Al-Quran. Al-Quran. Oh no, betul. Al-Quran. Telu. Bener. Sholat. Hah? Sholat. Wes, gak apa-apa. Karena kamu jelas, jawabnya tak ganti pertanyaannya. Rizky. Siapa? Nama ibunya Rasulullah. Sapa muni mati kok. Isok muni mati kon. Siapa nama ibunya Rasulullah? Oh, jadi tutukke, Jeng. Siti Aminah. Klik gak ono sing tutukke. Jadi tutukne. Kita ganti maneh. Bacakan niat sholat subuh. Sholli farda subuhi ro'ata ini. Mustaqbilal iblati ala lillahi ta'ala. Ya coba bacakan doa mau tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ahya Ahmud Hah? Ahya Ahmud? Ahya sopo? Ahmud sopo? Sing bener, bis. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Allahumma barik lana. Sampai kesini tadi sama siapa sayang? Kita siap no duit ya gaya awakmu. 100.000. Jawab sing kena.
Sampean kesini tadi sama siapa? Sama ibu. Ibu, mana ibu? Oh, iku ibuke kodong pink iku. Oh, dadi ibuke rombongan kodong pink iku. Nggih. Sampean ibuke melu rene, bapake melu rene apa ora? Mboten. Mboten, tepu di bapake. Teng dalem. Oh, teng dalem. Sampean tadi cita-citanya kan pengen jadi polisi. Nggih. Ibu ngerti apa ora nek sampean kepengen jadi polisi? Yo, ngerti. Ngerti. Piye jare ibu piye? Sampean oleh tak gak dadi polisi? Oleh. Oleh. Jare ibu ngomong piye? Muni piye? Oleh. Oh ya, oleh ae ngono. Terus sampean rene mau kepengen dhewe apa diajak ibu? Oh. Sampean rene mau dhewe kepengen dhewe apa dijak ibu? Ayo melu. Apa sampean kepengen dhewe? Dewe. Kepengen dhewe. Kepengen apa? Nang kene kepengen apa? Karo kancane. Oh, kepengen karo kancane. Ora pengen ketemu aku. Ya pengen. Jadi aku opsi kedua. Piye maksudnya? Opsi kesita. Oh, bagus ke situ. Oh, sampean seneng karo aku ya. Nggih. Sampean kelas piro to, Le? Kelas gangsal. Oh, kelas gangsal. Terus maksudnya aku kongkon ngenteni sampean jokoh ngono ta maksudnya. Mboten. Nah, tak sangkoni 100.000 tapi dengan syarat. Oke. Ningali. Iki pegang. Hadap depan. Muni. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sekel telu. Ben ora ngelu. Ombene larutan cap kaki telu. Loh. Kaki basa Jawane apa? Sikil ayo ben ora ngelu. Ben ora ngelu. Ombene larutan cap kaki telu. Sikil telu. Baleni maneh. Ben ra ngelu. Ngombene larutan cap sikil telu. Nah, tak paringi 100.000. Ki, teko larutan cap kaki 3. Alhamdulillah. Mugi-mugi adik Rizky dadi adik, dados putra ingkang soleh. Nggih, Bu, nggih. Napa malih kan kula jenengan nggih lenggah tenggene mriki ya pengen anake solih-solihah, ngono lho. Ojo sampe nak dijak ndongake niku nggih mboten purun. Kudune kan nek misale lho nggih. Ana wong duwe anak ora solih-solihah, kudune ki tirakat, donga. Biasane ki nyuwun sewu, Bu. Pinter, wis dadi anak pinter. Arek kok lucu. Doa mau tidur Allahumma barik lana. Banyak sekali nikmat sing kula jenengan tidak rasakan. Banyak sekali nikmat sing kula jenengan ora syukuri. Padahal gek nyuwun sewu, Bu. Awak dhewe niki nikmate turah-turah. Tapi nikmat sing jenengan lihat kasap mata niku biasane mung nikmat duit tok. Sakliyane nikmat duit biasane ora dirasake. Jenengan tingali kabeh wong muni nek duwite akeh iku sing paling sukses, nggih napa mboten? Terus nek duwite nak ra duwe duit ke berarti ora sukses. Nak ra duwe duit berarti ki ora bahagia. Lho gurung tentu. Ana sing duwite akeh tapi ora iso bahagia. Ana sing rapati duit-duit tapi guyu. Kata hati senang walaupun tak punya. Ala preketek. Nak jenengan semerap, biasanya nak kula pengaosan, niki rencana ngajine diluk mawon apa suwe? Nak biasanya nak kula pengaosan, nak awal menika kula pasti buka kalih sajak. Sajak menika niku mburine kudu padha. Misale ndukure mburine O, nisore mburine ya kudu O. Kula paringi contoh mawon ben jenengan paham. Contoh, niki namung contoh mawon nggih. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat. Niku contoh. Ndukure at, nisore ya kudu at. Paham? Coba maneh.
paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat minimal 2 baris taat perintah ninggal maksiat ojo ditunda mumpung durung nah ngono dadi mburine kudu at nak ndukure at nisore kudu at paham nah cobi saniki sedaya nyaut sing nyaut tak dongakno iso ziarah Mekah Madinah sing ora nyaut tak dongakno sandale ilang napa oh sandale ning ngarepe oh alah nggih ana sing sandale dibokongi bareng kok yuk paling gedene iman Islam lan bisa taat perintah ninggal ojo ditunda mumpung durung kene kiamat kono oh wafat regu cendeweh hae ayo muni sembarang ini ku kiamat masuk burine at menika wau napa wafat masuk burine at apa meneh sapa muni sekarat iku yo sekarat yo masuk sekarat yo burine at wafat kiamat sekarat utawa jenengan pirengaken ojo ditunda mumpung durung telat penak pundi telat nggih yo ojo ditunda mumpung durung ninggal perintah seneng maksiat diteni burine at bakal susah donya mantep mulo ngaji ayo ibadah rikat maksiate minggat lha sapa mau muni kumat iku ibadah rikat maksiate budal teng pasar ketemu wak paijo burine apa jo ngaji dalu teng desa Petung isa ta wonge ayu-ayu moblong tapi nek ngamuk kaya sundel ana wong wedok kene nek ngamuk kaya sundel bolong ah mboten wonten ah kula tingali saking mriki kayane wong wedok mriki halus-halus lemah lembut kok kira-kira sing biasane ngamukan niku bapak-bapak napa ibu-ibu ibu-ibu jenengan jawab bapak-bapak ngoten nggih. Ayo coba. Sing biasane ngamukan niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing biasane ngomelan niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak-bapak. Sing biasane ngomonge akeh niku wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Makane nek ana wong kakehan ngomong biasane diarani lambe lanang. Sakit nggih? Burine sakit nggih? Ayo. Teng Petung Rejo mangkat pengajian. Burine apa? An. Mantap. Wonge ayu-ayu doyan mangan. Kok iso mangan iku lho, Bu? Sholawatan ta. Wiritan ta. Walah, nggih. Paham kula sakniki. Pantesan kula tenggene mriki serius-serius dadak kunang-kuno ana sing ngene. Ternyata wonge ayu-ayu doyan. Wis ora apa-apa, doyan mangan ya ora dosa. Monggo jenengan tumut pengaosan kalih doyan mangan. Alhamdulillah. Yang terpenting di dalam hati masih ada iman. Wong nek ati duwe iman dijak nglakoni kaapian, berangkate cepet. Nek ati orang duwe iman, biasane dijak ngelakoni keapian, males. Dijak melu pengajian, males. Dijak jamaah, males. Tapi nek atine niki ora ono, nek atine niki wau ono iman, dijak ngelakoni keapian, budal, cepet.
Makanya nak ndonga, ya Allah, mugi-mugi tetapkan di dalam hati. Ya muqallibal qulub, wahai maha yang membolak-balikkan hati, tetapkan dalam hati masih tetap ada iman dan Islam. Ono loro sing paling penting napa menika? Islam kale iman. Ojo sampai iman iki lemah. Napa malih imane kula jenengan iki ora kaya imane para nabi. Nah imane para nabi menika al imanu yazidu wala yangkus. Imane para nabi menika munggah terus ora mudun-mudun. Nek imane awak dhewe al imanu yazidu wa yangkus. Imane awak dhewe niku kadang munggah, kadang mudun, kadang. Cara biar iman iki munggah terus, carane aktiru min qauli la ilaha illallah, akeh-akeh ngucap la ilaha illallah. Nak jenengan sampun pernah kepanggih kali kula pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca, tah di depan, di tengah atau di akhir. Sholawat niki pasti kula waos. Tapi khusus sholawat niki, makanya sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibagingi kalih sinten-sinten riyen. Makanya khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya, kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun pengaosan. Monggo sholawat niki, sholawat istiqomah ini sing khusyuk rumiyin, sing hikmat rumiyin. Ngoten nggih Bu nggih? Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salatullah ala ilahi salimil ummah minna wa min hammin wa min humma bi alil bad riya Allah. Monggo. Mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajahe wong sugih kabeh. Sugih iman, sugih ati, sugih donya, sugih sak sembarang kalire. Amin Allahumma amin. Nyun sewu, niki kameramen tengah saking panitia napa mboten? Saking panitia. Bek menawa lenggah pripun? Maksudnya ben mboten nutupi mburine ngoten lho, pripun? Coba dicari solusinya. Maksudnya lah nggih toh?
Nggih. Coba dicari solusinya pripun ben anu. Maksudnya kok kadose manjer ngoten lho teng tengah-tengah. Ya apa? Nggih, sabar. Kula soalnya ningali wajah jenengan do ngene kabeh. Sallu ala Nabi Muhammad. Pada malam hari ini kula jenengan kempal tenggene mriki menika dalam rangka memperingati hari ulang tahun Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke 80. Kok ngerti nek 80? Wih, ana tulisane. Yang ke 80. Berarti Indonesia sudah merdeka sudah 80 tahun. Nah, nyun sewu. Biasanya jenengan nyanyi lagu kemerdekaan menika ana lagu 17 Agustus. Nggih? Lagune 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita, hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya Hop. Ono lirik hari merdeka nusa dan bangsa, hari lahirnya bangsa Indonesia. Maksud dari hari lahirnya bangsa Indonesia, apa Indonesia niki nembe lahir pada tahun 1945? Apa sedurunge ora ana negara Indonesia? Ora kaya ngono maksude. Sedurunge sampun wonten negara Indonesia. Cuman tenggene lagu 17 Agustus itu ada lirik hari lahirnya bangsa Indonesia menika terlahir kembali. Lahir lagi. Napa nek basa Jawane terlahir kembali napa? Sapa muni manak maneh iku? Kok iso manak maneh iku lho yuyu. Nik ibu padha ngireng iki sing muni manak maneh. Terlahir kembali dengan versi yang sudah merdeka. Oke, berarti sedurunge ya wis ana Indonesia, cuma durung merdeka. Pada tanggal 17 Agustus 1945 dideklarasikan Indonesia sudah merdeka. Walaupun setelah itu juga masih ada perang-perang lanjutan. Kalau di dalam lagu Indonesia Raya ada lirik bangunlah jiwanya, bangunlah untuk Indonesia Raya. Maksud dari bangunlah badannya adalah pembangunan secara infrastruktur, pembangunan secara perekonomian, pembangunan secara pendidikan, pembangunan secara iptek, ilmu pengetahuan dan teknologi. Walaupun diakui atau tidak, kadang-kadang Indonesia sering kalah dengan negara-negara yang lain dalam hal ilmu pengetahuan dan teknologi. Contohnya dengan negara Jepang. Jenengan tingali, Jepang menika itu sudah menjadi negara maju. Padahal pada tahun 1945 pas Indonesia nembe merdeka, Jepang niku lagi porak-poranda. Jepang niku justru lagi terpuruk-terpuruk ya. Kenapa? Karena ada daerah namanya Hiroshima dan Nagasaki itu dibom atom. Tuat. Menika daerah itu. Lah napa, Bu? Ya Bu, ya jenenge bom atom ya kaget. Masa kula ngomong Hiroshima dan Nagasaki dibom atom, cerut. Ya aneh. Bahkan nyun sewu, wakdal itu pada saat itu Jepang menika itu porak-porandanya luar biasa, tapi Jepang bisa survive. Buktinya apa? Oleh Jepang, diciptakan oleh Jepang. Jenengan tinggal ibu, wong-wong sing duwe mobil, dari mulai merek apa saja, ke buatan Jepang. Suzuki, buatan Jepang. Ayo dijawab, Suzuki, buatan Jepang. Toyota, buatan Jepang. Pemana? Napa? Honda buatan Jepang. Onde buatan
Petung rejo nek iku. Tapi pancene ora iso dibandingke Bu nek alat transportasi kalih onde-onde. Tapi Jepang memimpin. Insya Allah setelah ini Indonesia segera menyusul. Amin Allahumma. Bukan hanya negara yang maju dalam hal ilmu pengetahuan dan teknologi, tapi maju dalam segala bidang. Ono lirik bangunlah jiwanya. Nak bangunlah jiwanya niki mboten sami kalih bangunlah badannya. Bangunlah badannya itu bareng-bareng. Bareng-bareng dipimpin oleh negara. Nah bangunlah jiwanya itu dari masing-masing pribadi. Teko awake dhewe-dhewe. Bangunlah menika diambil dari fi'il amar, kata perintah. Bangunlah. Nah basa Jawa tangiyo. Nah wong Jawa biasanya kata perintah kari nambahi o. Nek tangi, tangiyo. Nek ngadeg, ngadeko. Nah lungguh, lungguh. Nggih, kula lungguh. Jenengan penak pundi? Kula lenggah napa ngadeg? Hah? Baleni. Jenengan penak pundi? Kula lenggah napa ngadeg? Sing muni lenggah tak dungakno duwite tambah akeh. Sing muni ngadeg. Ya, padha akeh. Tapi memang tradisi penceramah mriki biasanya lenggah napa ngadeg, Bu? Napa anak kula lenggah jenengan mboten ketinggal ta? Oh, berarti penak lenggah napa ngadeg? Oh, anjane. Bangunlah jiwanya itu dari masing-masing pribadi, rasa peka, rasa sadar, peduli karo awake dhewe-dhewe. Nyun sewu nak jenengan semerap kata peka. Peka niku napa nggih? Kalau di dalam kamus bahasa Indonesia peka itu apa ya? Peka itu apa ya? Ya peka lah pokoknya. Orang ngerti aku. Pokoknya peka. Sing biasanya orang peka niki bapak-bapak napa ibu-ibu? Rasa peka itu dari diri sendiri, dari mulai hal terkecil. Ono sampah keleleran, nek wong peka, dipendet napa mboten? Dipendet. Ono paku ning dalan, nek wong peka, dipendet napa mboten? Dipendet. Ono wong tiba kecelakaan, nek wong peka, ditulungi napa di video gawe status? Tapi saiki realitane akeh sing nulungi apa sing gawe status? Nggih status. Pancen sakniki zaman sudah berubah. Budal pengajiannya rapati penting, sing penting gawe status. Budal sholawatane rapati penting, sing penting gawe status. Budal ning ndi mawon. Malah kadang-kadang nyun sewu. Ibu-ibu sakniki niku nek dijak yasinane rapati khusyuk. Malah tiktokan. Nggih, wonten apa kata? Kata. Biasanya ibu-ibu mriki nggih kados ngoten niku. Nggih. Kula ngerti kok. Pokoke wonge kudunge saiki werna pink. Sing biasane status-status iku. Pokoke nek ora werna pink ya kudunge werna coklat. Pokoke nek ora werna coklat ya kudunge werna kuning-kuning. Pokoknya nak ora warna kuning ya kudunge warna abang. Pokoknya nak ora warna abang ya kudunge warna pokoknya gak ireng. Kudung ireng ora melu-melu. Pokoknya nek wonge kudung ireng berarti wonge sholihah. Ana wong kudung ireng, alhamdulillah. Napa ping ya alhamdulillah. Ya alhamdulillah sedaya, tapi sedengane gawe status. Mana nek wis kadung tiktokan, ora masalah kowe ngenyek aku. Sing penting aku ra tau papi. Ya astagfirullah. Ngono ki gara-gara napa? Gara-gara sering dolenan HP. Lah pripun? Mosok mboten angsal dolenan HP? Ya angsal mawon, Bu. Napa malih HP itu kan alat komunikasi, teknologi, alat untuk mencari informasi. Monggo dolenan HP, tapi gek nyuwun sewu, jangan lupa Bu,
perkembangan Indonesia, perkembangan generasi-generasi kula jenengan sing tasih alit-alit, anak-anak kula jenengan ojo sampai ningali ibu kakean dolenan HP. Mengko nek ibuke dolenan HP, anake pole melu dolenan. Nggih napa mboten? Makanya anak-anak niku jenengan jak ngaji mawon. Ngaji kan gampang, Bu. Saya ngangel niku lak males sih. Tenggene mriki wonten ngaji rutin napa mboten? Wonten nggih, biasane ibu-ibu niku kan ono ngaji yasinan, ngoten niku biasane per napa per mboten maksudnya per 1 bulan sekali napa? Oh, justru 1 minggu sekali. Apa maneh sak minggu sepisan? Seminggu sekali loh, Bu. Jenengan ke pengajian diajak putrine, ayo maca Al-Qur'an. Oh, tapi niki mboten angsal ngajak anak pas yasinan ya dalu diajak. Biasanya nek zaman biyen kan nak wayah magrib niku biasanya pon adzan, hayya 'alas shalah. Ayo sing lanang-lanang jamaah. Sing wedok ning omah, sembayang maca Al-Qur'an. Sing head maca tiba, sing lanang kok ngaji ning gone masjid. Zaman biyen kan ngoten nggih, Bu nggih. Muga-muga sampai sakniki nggih kados ngoten. Soalnya napa, Bu? Nek orang ngaji ke bahaya. Bedane wong ngaji karo wong ora ngaji, biasanya wong sing ngaji ki luwih nyantai, Bu. Soalnya napa? Wong sing ngaji iku ibadahe luwih ngerti, ibadahe gampang tapi pahalane turah-turah. Maksudnya ngeten, nak wong ngaji niku biasanya ibadahe rapati ngoyo tapi ngerti pahalane. Contoh. Julu sukasa'atan fitol labil ilmi khairum min alfi raqatin. Longgone wong sesaat nang majelis ilmu padha karo sembayang 1000 rakaat. Contoh, ngajine longgoe gampang. Jenengan mau budal mriki gampang napa angel? Gampang. Seneng napa mboten? Seneng. Longgoe mriki gampang, tapi ternyata pahalae padha karo sembayang 1000 rakaat. Amalan ibadahe gampang, tapi pahalae kathah. Contoh maneh. Ono amal ibadah sing gampang tapi pahalane luar biasa. Sederenge kula nyun sewu derek tanglet. Sing tenggene mriki dereng nate ziarah Mekah Madinah coba angkat tangan. Sing dereng nate, sing angkat tangan tak dungakno nang budal. Sing dereng nate coba angkat tangan. Sing kepengin mawon, sing kepengin. Sing angkat tangan kula dungake nang berangkat sedaya. Sing urung tau rono tapi gak angkat tangan tak dungakno. Wis tak dungakno pokoke urip ngono ae. Nyun sewu, ternyata Bu, jenengan dereng nate teng Mekah Madinah, tapi bisa mendapatkan pahala sama seperti melihat Ka'bah. Loh, wonten amalane? Ada. Nek jenengan ngaji ngerti. Napa memang amalane biar kita bisa dapat pahala sama seperti melihat Ka'bah? Amalane gampang. Napa amalane melihat suami dengan penuh cinta? Kok iso muni ihi ku lho. Lah kira-kira nak jenengan ibu-ibu ke lebih banyak mana melihat suami dengan penuh cinta atau dengan penuh amarah? Dijawab jujur. Biasanya lebih banyak melihat dengan penuh cinta atau dengan penuh amarah? Cinta. Masya Allah, alhamdulillah. Dengan penuh cinta. Saiki kula tanglet tenggene bapak-bapak mawon. Sing rumangsa bapak-bapak jenengan jawab. Ibu-ibu kata pun melihat dengan penuh cinta napa amarah? Katanya jawab amarah ya wedi. Padahal Bu, jenengan ningali garwa nek basa mriki napa? Magetan garwa napa bojo? Bojo napa garwa? Magetan iki basane halus napa kasar? Oh halus nggih. Insyaallah ngapunten nggih Bu nggih. Bek menawa mengke basane kula mboten sami kalih mriki jenengan sepunten nggih Bu nggih. Makanya panitia nek kepengin ngundang penceramah sing bosone halus monggo ngundang saking bangsa halus mawon. Ana pocong kuntilanak demit ngono. Nak tenggene Surabaya halus menika garwa. Nek lanang, bojo lanang garwa. Nak bojo wedok sapa muni garwi iku? Walah magetan. Oh, dadi kari ganti i ngoten ta? Nek lanang garwa, nek wedok garwi. Berarti nek lanang bojo, nek wedok boji. Oh ya bener. Jenengan tinggal kata-kata niku kan kari ganti i. Nek lanang putra, nek wedok putri. Nek lanang santriwan, nek wedok
Santriwati nek lanang di udara nek wedok di hah? Apa maksudnya di udara iku? Padahal ketika jenengan melihat suami dengan penuh cinta, pahalane padha kaya ndelok Ka'bah. Ora perlu jenengan berangkat mriko. Kula mboten wonten yatrane, antrine suwi. Men budal mriko mboten saged. Ana pahala padha kaya ndelok Ka'bah. Carane melihat suami dengan penuh cinta. Wayahe garwane tilem, wayah turu dilihat. Dipandang dengan penuh cinta. Ya Allah, Ka'bahku ngorok. Ngono. Ki wong lanang-lanang iki ya Ka'bah kabeh. Kok ternyata dalu-dalu bapake pas tilem tingkahe akeh glondong. Kaget ya Allah, Ka'bahku glondong. Amalane gampang, tapi pahalane gede. Napa malih Ka'bah menika termasuk perkara sing paling apik tinimbang perkara-perkara liya. Dibandingkan perkara-perkara yang lain. Dadi ngene Bu, wonten 5, napa nek basane 5 mriki napa? Gangsal. Wonten gangsal ada 5 perkara, wonten gangsal perkara. Niki perkara apik tinimbang perkara-perkara liyane. Napa menika perkara gangsal niki? Sing nomor 1 Ka'bah. Napa Bu? Oh, regu A, napa? Alah lemes. Regu B, Ka'bah. Sik bareng, nomor 1. Alah kok malah ora kompak ini regu B iki. Regu C, nomor 1 napa? Mending regu C. Regu penuh emosi. Nomor 1 menika Ka'bah. Jenengan ora perlu, jenengan mriko ora ana duwite, ora iso budal mriko. Ndeloki bojone, alhamdulillah. Isu-isu tangi turu disapa. Ya Allah, Ka'bahku wis tangi. Kan ngoten. Wong pahalane padha kaya ningali Ka'bah. Sing kedua, napa perkara sing paling apik tinimbang perkara-perkara liyane? Nggih menika Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu piyantun ingkang paling sae tinimbang piyantun-piyantun liyane. Kenapa sekarang di Indonesia terjadi degradasi moral? Kemerongsotan akhlak. Faktor salah satu faktornya adalah kurangnya keteladanan. Gak ono sing dicontoh. Idolae lare-lare niki lho, wis kudu ganti, Bu. Idolae wis kudu Kanjeng Nabi. Cintae wis dateng Kanjeng Nabi, wis kudu kaya ngono. Lah idolae lare-lare sakniki lho, tung-tung sahur. Isu awan bengi tung-tung sahur. Lah mosok ora oleh ya angsal. Tapi coba jenengan balekno kados zaman biyen, Bu. Lare-lare zaman biyen itu film-film yang di koyo animasi-animasi iku rata-rata bernilai Islami lho. Ono animasi, oh iki ceritane Nabi Ibrahim. Ono animasi kartun, oh iki ceritane Nabi Yunus dimakan ikan. Biyen iku tasik wonten. Sakniki kok mboten pati wonten ngoten lho. Zaman biyen lho lagu-lagu niku rata-rata iku Islami. Jenengan tasik eling ono lagu baju baru alhamdulillah tuh dipakai di hari tak punya pun tak apa-apa masih ada baju yang ono lagu Adam Idris Nuhud Soleh Ibrahim Lut Ishak zaman biyen lagu-lagune kados ngaten lare-lare 25 nabi umat Islam zaman biyen lari-lari sakniki. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effort ya saja. Kalau memang cocok. Astagfirullah. Kayak kudung pink kok pinter-pinter ngono modele. Kayak lagu niki lho kedah Islami. Ben apa sing dicintai kalih lare-lare menika Kanjeng Nabi. Yang pertama wau napa Bu? Ka'bah. Yang kedua napa? Bahkan ada penulis namanya Michael Ishak menuliskan di dalam bukunya yang berjudul 1000 tokoh paling berpengaruh di dunia. Dituliskan di dalam bukunya Muhammad is the best figure in the world. He is the one only example personality. Do you understand? Yes. Paham ra paham pokoknya muni?
Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Wis ngono ae. Sopo muni oleh Ka'bah iku? Loh, jenengan lho asline ora ngerti Bu nek ndelok bojone dengan penuh cinta niku padha kaya ndelok Ka'bah. Sakniki sampun semerap to? Nek wis ngerti dilakoni. Sak ngamuk-ngamuke, sak mangkel-mangkele tak kandhani ya Ka'bah. Sampeyan aja ngare aku mangkel maneh. Soale sampeyan iki Ka'bah. Lah ngoten niku kan gunane ngaji ya ben ngerti. Ya sawangane ngajine kalem-kalem, napa malah ngajine wong Petung Rejo ya Allah. Ana sing sila, ana sing sembojong. Ana sing selonjor. Ndukur iku medhongkrong kabeh kaya ngono. Ngajine nyantai, tapi ana keapian sing mlebu nggar sithik, titik-titik. Ngoten lho, Bu. Jenengan nek cara pengajian kados ngeten iki napa betah diluk napa betah suwe? Betah suwe. Alhamdulillah. Nggih kula manut tradisi tiyang mriki mawon. Ngene iki kan gunane ngaji. Nak jenengan semerap, Bu. Zaman biyen niku ana lagu judule Walang Kekek. Semerap napa mboten? Nah teng Surabaya biasanya wong ngerti judul Walang Kekek ngoten. Nek tiyang Magetan semerap napa mboten? Semerap nggih. Pripun lagune pripun? Walang Kekek. Walang nggih kaduh. Ngene. Sakniki jenengan pirengaken sing versi kula. Nggih. Coba. Mengke walang kekek mlebune kek. Mengke mlebu mawon. Engko sak mlebu-mlebune. Engko nek ora mlebu dimlebuno. Ya ora apa-apa, kan mboten nate kepanggih, mboten latihan, wajar nek ana salahe. Nggih kaya ngene iki ora gampang. Niki wau seragame anyar ta, Bu. Walah, sampun lunas napa dereng? Napa? Oh, udah lama. Nggih. Niki wong wedaan ke jam pira, Bu? Monggo. Walang kekek, ngoten nggih. Nggih, sabar. Kok kaya wong ngamuk-ngamuk ngono. Walang kekek warnane ijo mabur mlayu ning suket ijo aja ngenyek dek bocah sing bedhek hop. Ojo. Iki duduk sholawat iki. Tenang. Mengko ya sayang. Kamu kelas berapa sayang? Kelas 3. Yo, iki duduk sholawat iki. Ojo muter-muter ya. Iki lagu Walang Kekek iki. Tenang le. Mengko nak sholawat sampe muter-muter. Yo. Walang kekek warnane ijo suket ijo aja ngenyek dek bocah sing bodoh rajin ngaji ben ora katut bodoh hop. Jenengan iku nyauti apa? Coba aku pengen kerungu. Ya yo. Ngene. Ya yo. Sing kono. Yo. Kula uruki wonten kalih nggih, jenengan pirengaken. Sing pertama. Ya yo. Jawabane ya. Napa Bu? Ya. Sing pertama, sing kedua. Ya iyo. Paham? Nah, sik aja diiringi dhisik Bu, regu A. Meni paham ora iso awas. Yuk, regu A. Ya iyo.
apik ngono lho Regu A. Tepuk tangan untuk Regu A. Lumayan iki wis berusaha iki, Bu. Tak delok teko kene ya wis ngoyo. Ya yo. Wis ngoyo. Ayo Regu B iki bareng iki kudu apik. Yo. Ya yo. Ya yo. Ya apik. Tepuk tangan untuk Regu B. Alhamdulillah. Ayo. Ya, Regu penuh emosi. Ayo, sing enak. Ya, yo. Alah, iki akeh hutang iki. Ya, yo. Ya, lunas Bu utange Bu. Regu C. Sing ra duwe untu ra usah dipaksa nggih. Kok sawangane kaya meksa banget. Iya jenengan sing semangat mawon, ngene-ngene ra apa-apa. Muni ya yo nek saged. Mboten napa-napa Mas yo ora duwe untu melu kabeh ra apa-apa. Ayo. Walang keke warnane ijo mabur mlayu ning suket ijo. Aja ngenyek dek bocah sing bodho rajin ngaji ben ora katut bodho. Ya yo. Warnane ungu aja guyu yen ora duwe untuke. Ya yo. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Alah ya telat Bu. Nyanyi wis tak enak-enak ana kono dadak ndeweh ngene ha. Lah nek pengajian ndeweh ngoten niku pripun iki sampun apa lanjut? Ya kudune kan ya iya deng bret tepuk tangan. Kan kudune ngono. Nek wong potong rejo ya iya deng bret. Wah. Baleni mah. Maka nak kula baleni jenengan tepuk tangan apa mboten? Janji nggih. Pokoknya sing tepuk tangan kula dongake saged budal umroh. Saged budal haji. Sing ora tepuk tangan titenono. Sing ora tepuk tangan tak dongakno nek ngising sikile nekuk. Siap tepuk tangan? Ayo bagian terakhir. Walang keke warnane ungu aja guyu yen ora duwe untu. Ya yo. Ngapa kok ditambahi ngono? Oh, ben saking semangatnya ngoten nggih. Ya gimana ini belakang lanjut? Yo, bersama. Hah? Sopo ngomong nyulai-lai gue? Sallu ala Nabi Muhammad. Kayak ngoten niku nggih dijogok sing apik. Ya kesel Bu.
Ya Allah, nggih kula yo ket mau ya ora disumanggakno ngombe. Monggo wis kadung pegel. Pancene kula niku nak angen-angen nggih. Nak tiyang mboten semerap nggih biasane semerape kula keh nembe-nembe sakniki ngaos. Padahal asline kula ngaos niku sampun kawit SMA. Sampun kawit SMA sampun tumut ayah kula. Zaman biyen niku nak kula pengajian numpak sepeda motor kalih ayah kula dugi ngoten niku. Monggo pinara minum rumien niku zaman biyen. Biyen. Nek sakniki monggo kula nyuwun foto nggih. Nggih monggo. Loh, tapi ngoten niku pripun? Nggih mboten napa-napa ya ora masalah. Loh, foto ya ora dosa. Monggo foto ya foto, cuman ya ora di sama ngombe gitu. Soalnya kula kena biasane nak gorokan ora penak, panas, kayak biasane ya ngelak ngombe ning kudu larut tancap kaki. 3. Ya ora iso mbukake tolong bukane. Bahkan nek ana wong iki sregep ngaji. Ya salah dhewe wong ana wong ngombe kok terus. Sallu ala Nabi Muhammad. Bahkan nek ana wong ngaos ngaji, ngoten niku kayak kudu pinter milih, Bu. Ora kabeh kudu digawa mulih. Nek kaya ngeten iki wau, yayo, gawa mulih napa mboten? Ah, mboten, aja digawa mulih. Kok mulih takoni karo tanggane lho, Mbak, wis teko pengajian oleh apa, Mbak? Ya iya. Ki kudune kan iso milih. Nah, misale jenengan mantuk ditangleti, "Ki mau pengajian oleh apa?" "Oh, iku mau pengajian kebangsaan." Berarti kita harus bangun badannya, bangun jiwanya. Cara membangun jiwa ki ben peka. Terus mau iku aku ngerungokno ternyata nek ndelok bojo iku padha kaya ndelok Ka'bah dengan syarat melihatnya dengan penuh cinta. Bon, lanjut malih. Menika sing pertama Ka'bah. Sing kedua Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 menika kadang sing sering kula jenengan lupakan, Al-Qur'an. Saapi-api bahkan nek nyuwun sewu jenengan kok ketok ana wong utawa jenengan dhewe rumangsa, ya Allah atiku kok koyoke tambah suwe tambah atos. Tidak gampang tersentuh. Angel mikir rapi. Wong niku nek atine angel mikir rapi ke bahaya. Atine angel mikir rapi. Niku cara ngobatine napa? Damel Al-Qur'an. Loh, lah kok saged? Nggih saged. Obatipun ati menika Al-Qur'an. Ati niki nek nek atos ki bahaya. Sebab napa? Ati itu sopir dari segala perilaku kita yang ada di tubuh. Inna fil jasadi mudghah. Sesungguhnya di dalam tubuh ini ada segumpal darah. Idza saluhat jasadu kullu. Kok segumpal darah niki wau apik saawak melu. Saawak melu. Meripate, irunge, lambene, tangane. Idza fasadat jasadu kullu. Nak segumpal darah niki wau elek, sak awak melu, meripate, lambene, pikirane. Napa segumpal darah menika? Ati. Makanya wong nek atine apik, iki biasane masuk dari mata, dari penglihatan, masuk ke pikiran, turun ke hati, keluar ke mulut, dadi omongan sing apik. Makanya kayak gede hati-hati.
kalem-kalem. Lah terus nek wis kadung atine atos pripun? Ya mboten napa-napa, manusia tidak lepas dari kesalahan. Kadang ono wayahe kok atine ra penak, atine atos, cara ngobatine pripun? Jenengan tinggal Ibu sing biasane jenengan nyanyekno niku lho, Bu. Tombo ati iku 5 kaping pisan maca sak mangane. Beda lho Bu, sak maknane karo sak mangane. Nah jenengan diundang kalih tanggane jenengan, Bu, meneh hataman nang omahe Bu Siti. Yo, maca Quran sak maknane. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Oke, maca Al-Qur'an dhewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah. Oke, menika maca Quran sak maknane. Jenengan diundang karo tanggane. Meneh hataman nang omahe Bu Siti. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Engko mangane soto apa rawon? Iku jenenge maca Quran angen-angen sak mangane. Kira-kira jenengan nek maca Quran akeh angen-angen sak maknane napa sak mangane? Yakin? Sak maknane yakin? Yakin. Yakin sak maknane? Yakin. Misal jenengan diundang nanggone omahe wong hataman. Bu, nyuwun tolong hataman tenggene daleme kula. Ora disuguhi apa-apa. Ora dikei mangan, ora diwehi jajan. Kira-kira gawe rasan-rasan apa mboten? Lho, berarti maca Quran angen-angen sak. Apa maneh kadang kula jenengan ki pilih-pilih ha, Bu. Kadang nek diundang karo wong sugih do teko kabeh. Nek diundang karo sing ra duwe ora teko. Wonten apa kathah? Kathah. Malah kadang wong iku ya pilih-pilih. Kadang sing sugih kumpul, sugih, sing ra duwe kumpul, ra duwe. Teng mriki wonten. Nggih ngoten niku sami. Kadang nek ketemu karo wong sugih apik, nek ana wong sugih liwat disapa, "Ya Allah, Mbak, tambah ayu sampean, Mbak." Barang disapa karo sing ra duwe, "Assalamualaikum." Gak level. Wonten apa kathah? Sing biasanya pilih-pilih kaya ngono kuwi bapak-bapak apa ibu-ibu? Tidak bisa dipungkiri meskipun jenengan muni bapak-bapak, malah sing biasanya geng-gengan soge ra duwe iku biasanya ibu-ibu. Nek karo sing soge besti. Nek karo sing ra duwe ora. Tiang mriki nggih ngoten niku. Wonten apa kathah? Tiange ndugi to mriki? Kudunge werna? Hei! Ya Allah, kan mau janjiane pink. Baleni maneh. Jawab pink. Kayak biasanya wong sing pilih-pilih kaya ngono kudunge werna. Wis aku tak mulih hae. Nek jenengan iki lali iki durung tak sanjangi niki jenengan iki. Kula sanjangi. Nak misalnya jenengan kepireng kula ngomong kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna apa saja pokoknya ojo ireng. Lho kok hahaha iku lho. Baleni maneh sing biasane besti-bestian geng-gengan iku biasane kudunge werna. Walah, alah. Pancene kalah aku lawan wong Petung Rejo iki. Tapi Bu, sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok. Ya, kata sing gawe kudung ireng. Ayo, kudung irenge nang nisor panggung apa ning dhuwur? Oh, wonge saiki ning dhuwur. Wonge lungguh apa ngadeg? Ngadeg. Wonge nyekel mik apa ora? Nyekel. Wonge klambine warna apa? Ireng. Oh alah, mbok. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kadang-kadang awak dhewe niki justru pilih-pilih, Bu. Nyun sewu, misale nggih. Ana pengumuman. Ana wong gawe acara. Padha-padha bancakane, padha-padha yasinane. Sing siji sing ngadakno wong sugih. Sing siji wong ora duwe. Jame padha, dinane padha, waktune padha. Sing diundang ya padha. Kira-kira jenengan dugi nanggone sing sugih apa sing ora duwe?
bagi tugas apa? Kudune jenengan teko nanggone sing ra duwe. Soale napa? Nak wong sugih kan biasane jenengan kan arep-arep berkati gede ya ta. Nah, arep-arep berkati gede, WA, Pak, sampean nek wong sugih asli, aku tak teko nanggone wong sing ra duwe. Nek pancen sampean sugihne asli, sampean terno berkati nanggone omahku. Ngono. Nak wong sugih asli ki kaya ngono, tapi malah kadang-kadang wong sugih ki yo medhit-medhit tok kadang-kadang kok. Nggih to? Malah justru sing medhit-medhit iku biasane wong sugih. Coba nek tiyang mriki biasane sing medhit wong ra duwe apa wong sugih? Rata-rata sing sugih-sugih malah medhit. Duwite akeh tapi malah kadang-kadang medhite juara internasional. Aku ngerti kok, wonge pokoke kudunge werna ireng. Heeh. Serapopo. Wonge lungguh apa ngadeg? Ngadeg. Iya wis. Rapopo koyone aku kalah ning kene. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Menika rumah akan jadi suwung ora ana isine. Omah ki rasane kaya kosong meskipun personile kathah teng jero omah. Meskipun ning jero omah ki akeh ana bapak, ibu, anak akeh. Tapi nyuwun sewu ternyata ora ana sing maca Al-Qur'an. Omah rasane kaya suwung. Apa maneh ora ana sing sembayang. Suwung. Apa nek basa Magetan suwung napa nggih? Suwung niku kosong. Makanya omah kan kedah dihiasi dengan Al-Qur'an. Nawiru buyutakum bis-sholati wa qiraatil Qur'an. Sinarilah rumah tanggamu dengan sholat dan membaca Al-Qur'an. Makanya kayak kedah sering-sering maca Al-Qur'an. Ibu-ibu biasanya sedina sewengi Al-Qur'an ping pinten, Bu? Blas. Minimal, Bu, minimal. Minimal niku sak lemper. Nek basa Magetan sak lemper napa? Sak lembar. Oh kula niki repot kok sibuk kula kerja, kula ngeterne anak sekolah. Wis ora iso sak lembar, sak kaca. Basa mriki sak kaca napa? Sak kaca, sak kaca. Hah? Rai. Rai. Nek tenggene Surabaya rai niku aja. Mriki rai niku sak kaca niku. Oh sak rai. Berarti nek rai saya itu raiku, nek rai kamu itu astagfirullahaladzim. Lah kula tenggene mriki diraimu-raimu kok. Ke maca sak rai, sak kotak. Kula mboten saged mboten sempet setengah rai. Biasanya ana sing muni sak ain. Basa mriki napa? Sak rukuk. Kula mboten saged maca sak rukuk sak ayat. Wah kula mboten saged sak ayat Ngeten mawon, nek jenengan sak ayat wae ora sempet, jenengan ambil wudu, mari njoko wudu buka Qur'ane. Oh si ana tulisane, tutupen maneh. Soalnya napa nek jenengan buka Qur'an kok wis ora ana tulisane, bahaya. Daripada jenengan ora maca Al-Qur'an blas. Sing penting Al-Qur'an dicekel, njoko wudu, buka Qur'an. Walah iya cek ana tulisane, tutupen maneh ra apa-apa. Kan suwe-suwe eman, wis kadung ambil wudu, mosok ora maca Al-Qur'an. Sekali yang diwaca Al-Qur'an. Setiap satu huruf yang dibaca masuk ke dalam hidup kita satu kebaikan. Amin Allahumma. Jenengan lah kepengen anak-anake solih-solih HKP to nggih? Kepengen anake apik kabeh to nggih? Carane anake kudu ngaos jare halus. Anake kudu ngaji. Ngaji zaman sakniki ki gampang, Bu. Berangkat kari berangkat. Kula nembe sadar. Ternyata tenggene mriki sing ngaji ora mek nang kene tok. Ana ning nisor wit ku ya ana wong medhongkrong kaya ngono. Awas aja buka-buka sikile mengko kelebon orong-orong. Ngaji sejaman sakniki gampang. Nak terus Mbah Boyot-boyot zaman biyen ki kan angel. Mergi napa? Ke wonten penjajah, arep mangkat yo ora iso, metu omah yo ora iso. Sampai sakniki baru-baru niki kan wonten lagu menggambarkan kaula cilek padha nelangsa sandang pangan dikurangi. Kaum wanita semerap lagu niku.
diperkosa kaum pria padha di nek ngetene semrep napa mboten kalamun make tomot bareng nggih ayo kula tak ndoleki nada rumiyin yo sak pinten kaula cilik sak mentan coba mantep pun ketemu yuk kaula cilik padha nelengsa sama tenah nggih sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria padha disiksa deweh kan ora tepuk tangan kan baleni malih kaula cilik kalah lemes ora usah tepuk tangan wis kalamun bareng nggih kalamun qadimul la yumallu sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'in wa nuruhu dalilul liqalbi jahli wa hayrati monggo kalamun sama'u tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi anuruhu dalilul li qalbi tajali oh kaula cilik alah preketek tepuk tangan ra ikhlas tu mawon ora usah karo-karone kanan mawon sampun diangkat sedaya sudah diangkat semua padha sambat padha ngletak padha ngatang tanpa nyawa separan-paran padha nangis randuwe bondo Tegal sawah tinandor kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibekali anteke londo monggo kalamun sama'uhu tanazzaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi jenengan mboten ngantuk kok wis tasik jam pinten jenengan biasanya tilem jam pinten Bu oh jam 1 berarti niki kula ngoceh sampai jam 1 niki ayo ndomble nyon sewu apa tujuan kula ngeken jenengan ngangkat tangan dalam rangka menunjukkan kalau kita semangat lho Bu kayak biasane lho nggih biasane nek tamu undangan ngono rapati gelem angkat tangan niki mau tak delok do angkat tangan kabeh Pak polisi gagah-gagah ngono kok lho ngangkat tangan kok jenengan mboten purun ngangkat tangan iki ngangkat tangan ke dalam rangka semangat Pak Kades tak delok brengose teko kene yo semangat ngangkat tangan nih semangat kula delok yo melu ngangkat tangan ya saking semangate jenengan orang ngangkat tangan yo nemen ngangkat tangan ki ben semangat tujuan yang kedua kenapa kula ngengken jenengan ngangkat tangan dalam rangka pamer gelang orang duwe gelang nggih tumbas karet kono lho Bu malah kadang-kadang ono uang niku ngerapati gelang emas gelangnya gelang karet tapi kan orang iso dinilai kaya ngono Bu sapa ngerti gelangnya karet tapi duwite ra duwe sallu ala Nabi Muhammad
Pun, lanjut. Niki lanjut nggih. Menika sing pertama perkara sing paling apik tinimbang perkara-perkara liyane nggih menika. Ka'bah. Yang kedua, Kanjeng Nabi. Sing ketelu, Al-Qur'an. Sing kepapat. Oh, dereng nggih. Sing kepapat wong tua, tiyang sepah, orang tua. Nah, basa Magetan wong tua napa? Tiyang sepah. Jenengan angen-angen, Bu, berita-berita akhir-akhir ini. Akeh anak wani nanggone wong tuane. Malah ono anak buak wong tuane. Semerap napa mboten? Niku lho beritane niku lho. Ono anak buak wong tuane. Wong tuane lho dibuak. Niku teng daerah pundi? Niku Surabaya napa Magetan? Magetan niku. Magetan niku. Koyoke sing pokoke daerah-daerah sing pokoke anak wani nanggone wong tuane niku Magetan niku. Ngerti aku, pokoke Magetan. Ono anak ki lho Bu, kate mbacok wong tuane gara-gara ora ditukokno skincare. Nggih, semerap jenengan? Ha, ono anak maneh ya Allah, kula ke mbaten. Kok bertubi-tubi yo? Berita anak iki lho wani nanggone wong tuane. Padahal Bu, wong tuane ke oleh ngeramut anak lho. Soro, jenengan nangen-nangen. Biyen pas anak loro, wong tua sing paling gopoh. Ibu sing paling nangis-nangis, dokter tolong dok, anakku lo sakit dok, ya Allah dok. Wong tua sing paling nangis, sakniki wong tuane loro. Anak, kate mriksakno eman duwe. Nggih napa mboten? Nggih. Bapake watuk diseneni. Aja watuk. Watuk ae. Lalapon Nduk, watuk kok ra oleh. Ana kanca-kancaku iku lho nang ngarep, isin. Aja watuk. Lah terus piye nek kudu watuk, Nduk? Ya dimpet kono lho. Lah piye carane ngempet? Ya dimpet mbuh dipikir. Akhire watuke dimpet. Ndukur dimpet nisor pret. Ngono iki gara-gara anak wani nanggone wong tuane. Mosok bapakne watuk ora oleh. Kan saking temene anak. Zaman biyen anak tasik bayi, wayahe pilek disusup. Merap disusup. Napa nek basa mriki napa? Disedot. Disedot, dikokop, diserot. Wong tuwa lho ora gila. Saniki. Anake jenengan kongkon nyedot umbele jenengan. Oh, ora gelem-gelem temen. Wong tuwa siji iso ngerumat anak pitu. Anak pitu ora iso ngerumat wong tuwa siji. Kula kan mboten pripun-pripun. Kala wingi kula pengajian tenggene beberapa waktu lalu ini tenggene Wonosobo. Niki penderek kula menika jalan-jalan tenggene kaya alun-alune Wonosobo ngoten niku kaya taman. Kepanggih ana ibu-ibu, Bu, dodol kerupuk. Ya Allah. Dodol kerupuk cek melase di sopo. Ternyata beliau itu punya anak 4. Ora ono sing gelem melok ibuke. Ora kono sing gelem gawa ibuke. Dadi ibuke niki ya mangan golek dhewe. Kerja ya Allah wis tuwa. Nelongso napa mboten, Bu? Nelongso ya Allah, anak digedhekno. Gedhe di cilik. Anak digecilik digedhekno, wayah gedhe lali karo wong tuane. Kan nelongso Bu wong tuwa. Tapi nek anak-anak soli-soliha, meskipun anake titik nggih, anake mek 3, tapi anake soli-soliha kabeh. Doroyoan ibuke takon, "Ibu melu sapa, Nak?" "Melu aku, Ibu." Dari anak pertama. Kula sing paling tanggung jawab teng kene mriki. Tumut kula mawon, monggo. Jare anak kedua, "Tumut kula mawon, Bu. Mbak wis akeh direpoti, tumut kula mawon." Anak ketelu, "Kula dereng nate ngabukti, Bu. Tumut kula mawon. Daleme kula lho gedhe. Jenengan tumut kula mawon, enak-enak uripe." Doroyoan anake 3 soli-soliha kabeh. Anak gak soli-soliha, masih jumlahe 7 lho. Ibuke takon, "Iki Ibu melu sapa, Nak?" Anak 7 meneng kabeh. Ora ana sing jawab. Ana sing jawab siji kate gak penak pisan. "Sembarang, Bu, melu sapa milih. Wong 7 kok bengong kate melu sapa. Milih sampean melu sapa? Pokoke aja melu aku." Wonten apa kata? Kata. Makanya ke nyuwun sewu ke bahaya. Ono anak wani nanggone wong tuane bahaya.
Ya lumrah wong tuwa iki nggih tambah tuwa, umure tambah tuwa, kadang-kadang ki rada rewel, penjalukane rada akeh. Monggo disenengno pomong tasik wonten. Benjing nek jenengan wong tuane mboten wonten, kayak gelo sedih. Wayah tasik wonten disenengne, ditingali. Bapak iki senengane apa ya? Oh, bapak iki senengane duren, tumbasne duren. Ora usah ngenteni lara. Wayah lara nembe ditawani, bapak arep duren. Yo kasep. Wis pahit. Nek basa Magetan kasep napa? Wis telat, wis pahit, lambe napa nek napa lambe napa? Basa halus, basa halus. Basa haluse lambe niku napa nggih? Ah, yo telat congore wis pahit. Ibu, jenengan tingali ibu iku senengane apa? Oh, ibu iki koyoke senengane kalung gede. Tumbasne Bu kalung gede. Ora usah emas gak apa-apa wong jaluke gede. Sing penting kalung gede, gak penting emas gak emas. Wong jaluke gede, sing penting gede ae. Wong senengane kalung gede. Makanya ono anak wani nanggone wong tua kan bahaya. Naudzubillahi min dzalik. Wong tua ora tau disambang pirang-pirang tahun. Gak tau diparani pirang-pirang tahun. Wonten apa kata? Merantau wis sukses nang kono karo bojone, omahe gede. Oh, tapi kan tanggung jawab wong lanang niki sing pertama bojo ki leres. Ya mosok wong tuane dilalekno. Jenengan ke sebagai orang tua, ke ya kudu sayang kalih mantune. Saiki akeh maratuwa gak arep karo mantune. Wonten apa kata? Kata. Mantu gak arep karo maratuwane. Wonten apa kata? Kata. Kula ki nate semerap ana mantu ngrasani maratuwa ki nemen, Bu. Ya Allah. Maratuwaku repot. Rewel. Cerewet. Ditukokno kelambi kalau keliru terus. Tak tukokno kelambi kuning jare kayak telek. Tak tukokno kelambi ireng jare kerubung lamuk. Tak tukokno kelambi abang jare mencorong. Rewel. Kesuwen tak tukokno kelambi putih dawae 12 meter. Sampai saiki kelambine durung kegawe. Berarti kan nemen oleh ngerasani maratuwa. Oh, no maratuwa ngerasani mantune. Ya Allah, anakku tak gedekno. Saiki gajine wis gede. Duwite ora mlebu nang aku blas, mlebu nang nggone bojone. Lah nek ora mlebu nang nggone bojone kate mlebu nang sapa, Bu? Wong kancen tugase wong lanang menika memberi nafkah kepada bojonya, bukan ibunya. Do you understand? Yes, apa? Berarti kan kudu saling pengertian. Maratuwane pengertian, mantune ya pengertian. Balik tenggene bangunlah jiwanya, kudu duwe pekah. Nomor 5. Sing nomor 5 niki gampang. Mau lho. Bobo Jojo. Bobo Jojo. Entah bojo lanang, entah bojo wedok. Niki ternyata perkara sing apik timbang perkara-perkara liyane. Nyun sewu, kadang ana wong ki keliru. Nanggone jaba apik, nanggone jero mak koyo setan. Nang jaba apik kabeh disopo. Monggo, Mbak. Kate badhe tempu ndi pengajian? Oh, nggih, monggo. Mulih totok omah disopo karo sing lanang. Lho, Dik, wis teko pengajian. Wes. Takok ae. Wonten apa kata? Kata. Budal pengajian wayu wedak 5 kilo digawe kabeh. Kodonge apik, kelambine apik, mangkat pengajian kabeh disopo, Masya Allah uwayu. Barang tutuk omah, kamar dibrak lawange. Langsung kelambi diuncalno nang nggone ndukur kasur. Jare sing lanang, berubah. Daster nyentel nang nggone mburi lawang 2 minggu iku lho digawe. Salah nang kene ana cemitine gawedhe. Sing lanang kate nyedek malah wedi infeksi. Berarti kan beda, padahal sing paling apik tinimbang perkara-perkara liyane bojone riyen, garwane rumiyin, estrine rumiyin. Riyen iku nak kula badhe boyong saking pondok. Iku kula dikempalaken kalih bunyai kula tenggene napa? Tenggene
ku dikempalaken sing wedok-wedok. Bareng dikumpulke bunyaine ngendikan. Anak-anakku, sampeyan iki wis sate boyong, tak kandhani, menek wis dadi bojo, wong lanang menika gadah aji sing ora oleh ditumpaki. Lho kok guyu iki lapo to ya? Aji sing ora oleh ditumpak itu dinaik keliru. Berarti bosone dudu ditumpaki. Di niki lho, napa sih? Injak apa? Injak. Oh, tidak. Keliru ditumpaki. Wong lanang menika enggak ada haji sing ora oleh diidak. Tidak boleh diinjak. Aja guyu, Bu. Ya kula niki di bawah umur lho. Wong lanang ki ora duwe aji sing ora oleh dipidak. Apa sih aji itu? Wibawa. Apa ya? Ngapunten, harga diri. Mboten angsal, Bu. Wong wedok kok nyeneni wong lanang ning ngarepe wong akeh niku. Yo. Ora oleh yo. Wong lanang menika gadah aji sing ora oleh diidak. Minimal jenengan misalnya wis lagi emosi, bener-bener emosi, nimbaline tidak boleh. Nek terus bunyaine kula harus pakai dengan memanggilnya harus embel-embel. Embel-embel itu panggilan kesayangan. Ora oleh langsung jenenge ngono ora oleh. Kudu panggilan kesayangan. Ibu-ibu, mriki biasanya nak nimbali garwane napa? Oh, alah gayane beb barang. Yang jenengan nek panggilan kesayangan ya dicocokno wajahe, Bu. Ora dicocoke wajahe. Papa kemana, Pak? Macul sayang. Papa macul. Papa ngarit. Lho mos ora oleh? Nggih oleh mawon. Ya monggo nggih. Ya misale Papa kemana sih ya? Papa mau keluar kota, mau ke kantor, ya pantes. Papa kemana ning sawah? Yo panggilan kesayangan apa? Biasanya panggilan kesayangannya apa? Bapak napa? Mas. Apa ini biasanya nak wong mulai teko umroh, mulai teko haji kan biasanya njaluk diceluk abah. Nggih ngomong nang gone anak enak, iki abah wis mulai umroh, aja diceluk bapak maneh. Celuke abah. Biasane kan rada kemenyek nek bar mulai umroh, bar mulai haji biasane celuken abah. Sing wedok celuk umi. Lah, lapo kok diceluk abah? Yo kan abah iki mari umroh, celuken abah. Bah rono bah rene. Oh, iki kudu nyeluk abah. Nek wedok celuk umi. Lho ya beda, Bu. Nek umi nek kula niku umi jeneng. Umi kula niku sanes umi. Dadi namine kula niku umi. Maksudnya niku namine kula niku memang umi. Dadi rencang-rencane kula nek nimbali Mbak Umi, Dek Umi, ngoten niku. Mbak Umi, ngoten. Sanes umi. Dadi namine kula niku mboten umi, mboten damel ka. Dadi namine kula niku umi tok. Loh, ya ora kaya ngono maksude. Maksude niku namine kula niku kakak. Namine kula niku umi mawon. Nah. Ya wis ngene. Nami kula umi gak pakai ka. Ya mosok kate jenengan nimbali kula kaya ngono. Umi gak pakai ka. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya pancene kata wong salah paham, Bu. Jenengan sederenge niki sampun nate kepanggih kula napa dereng? Ya sampun kan? Kekudune kenal Mbak Umi ngoten. Oh, ora kathik tok. Ya namine kula Mbak Umi. Monggo utawa Nduk. Tiyang mriki nek nimbali Mbak Jeng napa Yu? Oh, Yu. Nggih monggo jenengan timbali kula Yu Nggih, jarene aja kaya wong dodol gorengan ngono. Monggo nimbali kula Mboten napa-napa, sami mawon.
Intine lak kula jenengan lenggah tenggene mriki kan kepengen pados keapian. Kepengen golek kesaenan. Jenengan pengen golek keapian, kula ugi kepengen golek keapian, kepengen dadi pribadi ingkang luwih sae malih. Kepengen dadi pribadi sing luwih apik maneh, dadi wong sing luwih sae. Napa menika pribadi yang barokah. Napa Bu? Awak dhewe ki sering muni, jenengan kan sering muni ngeten. Yai nyuwun donga mugi-mugi